Sugeng enjing para siswa, saiki kita badhe sinau wayang. Saiki kita badhe nyinau jinise wayang. Jinise wayang sing paling kerep dipentasake yaiku wayang kulit. Tembung wayang iku saka tembung ayang-ayang, artine bayangan. Uga saka tembung mahyang kang tegese mlaku pinuju kang maha luhur utawa roh utawa Gusti. Wayang kulit digawe saka kulit kewan, lumrahe kebo. Ana uga kang digawe saka kulit sapi, wedhus, lan kidang. Nah, wayang kulit ana werna-werna wujute. Ayo padha disimak. Ini wayang kulit Purwo. Ini contoh wayang Gedhog Solo. Ini wayang Sadat yang menceritakan Wali Songo yang menyebarkan agama Islam di Pulau Jawa. Ini namanya wayang Wahyu. Wayang Wahyu itu menceritakan cerita dari kitab suci Perjanjian Lama dan Baru. Kalau ini mengisahkan tentang kelahiran dan perjalanan hidup Yesus. Ini adalah contoh dari wayang kancil. Wayang ini menceritakan dongeng kancil. Tokoh-tokohnya sebagian besar itu adalah hewan. Ana uga wayang liyane. Ini adalah wayang klite. Wayang klite itu seperti 3 dimensi ya, seperti asli. Bahannya dari kayu, tetapi tangannya menggunakan kulit gitu. Lengannya itu dari lengannya menggunakan kulit. Wayang ini ceritanya tentang legenda Majapahit ya. Nah, wayang ini yang ceritanya Mahabharata disebut dengan wayang krucil. Ini adalah wayang golek menak Yogyakarta. Wayang golek ini dibuat dari kayu, lalu diberi pakaian, baju gitu ya, serta selendangnya. Nah, cerita wayang golek menak ini bersumber dari Serat Menak. Ini wayang golek Purwo Pasundan dari Jawa Barat. Ini Bimo. Yang ini Janaka, Kresna, Puntadewa, Nakula Sadewa. Yang ke 1, 2, 4, 5, 6 ini sama ya seperti dengan tokoh Pandowo gitu ya, tapi ini digambarkan dalam bentuk dari Jawa Barat gitu. Nah, isih ana maneka jinis wayang kang ora dijelasake ing ulangan iki. Yen kowe pengen nyinau, bisa dolan ing Museum Wayang Kekayon lan Museum Sono Budaya Yogyakarta. Mangkono materi babagan wayang, jaga kawarasan lan berkah dalem.